warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli Wa ala alihi wa sahbihi wa man Thumma ila hadratin jami'il yawmin bismillahir rahmanir rahim. Ma'amuna ila في زمن الشهر ثم إلى khususan saat ini saya juga jamaah beda Kediri, wabil khusus beda Kediri di Karangrejo, mana khusus-khusus di mana kantor-kantor ingkang sampun semare dipunpundhut Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika Pak Suroso Pace, Pak Setia, Pak Iman Setiawanpura, Pak Nurholi Suswan, Bu Siti Suswan, Pak Monyono Dlopo, Pak Sukarti Dlopo, Pak Nur Ali Lamongan. Lahumul Fatihah. Tumaylah hati kami masyarakat masyarakat khusus saya sampai saya dengan muslim masyarakat muslim. Wa sallallahu alaihi wasallam wa billahi muslim syafii wa Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahirabbil alamin tasik pinaringan sakit tempat pembentukan majlis dalam rangka sampun bakoan dan sektor musik ingin mengatur rutinan awrogan yang malam Selasa yang mungkin bagaimana membawa muslim bahwa itu dikantuk di dalam Allah Subhanahu wa taala soho pinaringan barokah manfaat masyarakat dunia akhirat. Amin. Monggo kita laksanakan malih nausihat al-hikam dawuhipun Syekh Ahmad Iqbal mengasakan diri. Bismillahirrahmanirrahim. Ma taraka minal jahdi syai'an man arada ayyuhita fil waqti ghairu ma'zullahu fihi. Ma taraka ora tinggal minal jahdi saking kebodohan syai'an ing suci-suci sapa man wong Sulaiman aradakan kan arepati sapa man ayyuhisa yen to menyar-menyari sapa man fil waqti ing dalem wektu ghairu ma'ing sajane barang adharuhu kan wasil jutake ina sapa Allah Subhanahu wa taala fihi ing maktub. Ma taraka minal jahli syai'an man arada ikhtilafil waqti wa yurma'ahu fihi. Ora ninggalni kebodohan sedikitpun wong sing ngarepne menghendaki memperbarui menyari usahane neng zaman utawa waktu sing ora diwujudke karo Gusti Allah Taala. Sarai fa idza kana muridu fi halin badaniyin aw qalbiyin la yadummu syarr. Nek ana murid sing keadaan badani
bertentangan karo syariat, tegese awake ya kuat nandhangi penggawean sing digeluti, atine ora ragu, ora mamang. Terus sing penggawean sing digeluti mau ora bertentangan karo syariat. Nah sing kaya ngono lazimahu husnul adabi fi ikhtiyari maqaidi alaihi. Muridmu wajib berhusnul adab, bertahan untuk menggeluti pekerjaan ini. Waridohu bihi, lan murid kudu ridho dalam keadaan sing kaya ngono. Hatta yang wallahu anhu, sehingga Gusti Allah dhewe sing pindahne nang usaha liya. Mamane contoh niku nek seorang murid sing penjagaan itu namanya serabutan. Wis ana sing maju ke sing tengah apa ora bertentangan karo syariat. Ana sing ngomong wis apa ae pemuli yo apa sing apa iso kuat lakoni terus yo iso ora bertentangan karo syariat istilah. Wes bertahan itu untuk berhusnul adab fi ikhtiyari baqaihi alaihi. Wis tetep ning kono. Hatta yang Allah anhu sehingga Gusti Allah dhewe sing ninggahne. Nah, Gusti Allah taala leh ninggahne niku beribu-ribu cara. Cara Gusti Allah leh ninggahne. Antara lain umpamane seorang karyawan pabrik wis penak angkat kerja ya sentrem ayun ya uripe ya wis ya pokoke cukup wis cukup ya ibadah ya wis api wis pokoke senjang lah intine. Tiba-tiba itu si perusahaan itu wonten pengurangan tenaga kerja, akhirnya dados korban PHK. Nah, waktu itu nek murid sing api, pikirannya api, itu berhusnuzon kata Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek elek wis nek Rasulullah wis bener. Nek pikirannya api, alhamdulillah iki berarti karo Gusti Allah taala ape dipindah ning usaha itu. Mergo anna ila bani aktivi itu sak temene ingsun mau tergantung penyonone kalau terhadap ingsun. Marang ingsun Gusti Allah maksud. Nek penyonone api, yo tanda-tandane api ditakdirnya api calon. Nek penyonone elek, yo tanda-tanda api ditakdirnya elek. Sadurunge wis api ngono syukur yang Gusti Allah taala alhamdulillah kumpul iki dalani aku ape dipindah ning ngene penggawean sing luwih apik. Dilalangku imamane wis pirang dina niku wis dikenake iki usaha apa iki. Mamane dodol nasi goreng piye mamane? Iso sampe. Oh iso. Salah ini senangan tanggungan terus goreng iso maju. Cara penghasilan itu luwih apik timbang ning pabrik. Terus ya ora di bawah telunjuk mangan orang semandiri juragane ya awake dhewe. Pengen leren ya iso, pengen kerja terus ya ora masalah. Artinya kemajuan. Ya pun nek disyukuri ini kan syukuri mungkin ya tenang kontrak nanti tenan nek penggawean akhir tenang. Terus mamane wong sing penggawane serabutan. Penggawane iki serabutan sing kaya niku keterangan sing apa niku. Wis sembarang wong kon pokoke sing penting apa iso ya dilakoni. Terus tiba-tiba niku kancane kanca lama, kanca SD
dolan pengen mampir ngono karo mobil box nang. Sampai ketemu cepat-cepat mampir ke sana. Terus takon-takonan ya sekarang sama piye terus tentang anakmu piro, bojomu piro, terus usahamu apa? Lah usahaku wis iki kan ego wis apa sing mau menaku sing aku iso nandhangi tak tangani sing penting ora nabrak karo syariat tangani kabeh. Memang kadangnya kita memang prihatin. Terus, nah, si tamu ini pados asisten sales perusahaan. Nah mas, kebetulan ini gula asisten sales. Nek buat menawa sampeyan film cocok, engkau melu aku aja. Kebetulan kesini aku dewi. Nah yang siapa tuh? Alah bahan-bahan sembako. Kau tumpah mobil bahan-bahan aku. Nah terus kerjanya begini. Ya pokoknya kau berjalan ke isu, terus absen-absen, motor-motor barang, kadang yang meeting, kadang yang orang. Mulai jam 4 sore, tapi awan mungkin ya. Nah isu ini mau belum sarapan, nanti sarapan disini, aku bisa sarapan korban. Gue jam-jam setengah rolas, jam rolas itu leren, masjid, sholat, makan kasih apa makan siang tidak masalah. Jam setengah 4 sore mulai ini orang langsung ngomong yang gue kantor disini, pasti kantor perusahaan pelaporan, harus setor. Ya kadang meeting, kadang langsung mulai. Terus gajinya 5 juta. Nek orang makan 15.000. Terus ono kompensasi THR. Terus ono apa ini? BPJS dan lain-lain. Ini kalau sampean cocok, sampean musyawarah dhisik karo bojone sampean. Nah, sama tak pakai nomor HP, engkau sama telepon aku. Cocok gak cocok kalau sama telepon aku. Berhubung wong sing ngati-ngati, walaupun kita mau sing ditawani itu, ya sangat bisa dikerjakan. Terus, ya api orang bertentangan karo syariat, ya orang nabrak waktu-waktu ibadah. Tapi wong jenenge wong ngati-ngati, tetep musyawarah dhisik. Ya wis tak omongan sik Mas ya kalau bojoku nunggu itu cocok nih insyaallah. Akhirnya omongan bojone terus cocok. Ayo. Wong bojone itu jangan itu isu. Coba subuh iki lho mlaku-mlaku kaya kegiatan biasane iso. Ku para asal aku ya iso menang PPA. Maghrib dan seterusnya iso ibadah kaya biasane. Wis jenenge yo. Akhirnya di telepon jadi walhasil intinya nih kok dipindah karo Gusti Allah Ta'ala, tapi pindahannya itu pun disuguhi kasih awalnya cilik-cilik tapi ya tetap diparingi karo Gusti Allah. Terus utawa maneh kumpulin bakul soto neng gone ngarepe toko sing kosong wis pirang-pirang tahun wis kosong. Nyoba-nyoba di gunung nek mau diusir yo nake nek ora wis pandang. Ternyata sampai 5 tahun ki aman-aman nek gunung. Yo wis iso maju omah, iso sepeda motor, iso pulang-pulang anake, bahkan sampai kuliah bareng. Tiba-tiba niku sing duwe toko niku moro yang Mas, nuwun sewu nggih, nyuwun ngapunten sakjane niki bulan depan itu pertengahan November itu tokone badhe dipun buka Mas. Sakjane nyuwun ngapunten saestu nggih. Oh nggih mboten napa-napa. Nggih. Kula matur suwun sanget betul saged nanti dangu atau sakit nggih. Tapi
saya ini kalau bikin sakit balas nopo-nopo, kan nopo-nopo. Terus kalau benar mawon dipun balas dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah niku. Nah niku nek mamane pikirane niku positif. Alhamdulillah. Kalau bisa Allah tidak menggone tempat dia utawa usaha. Nek pikirane negatif, waduh. Mureng-mureng. Jalur enggak yo. Golek panggonan ngangil setengah pun kae lho. Parmen lebih urutan lebih golek panggonan cocok es ora oleh. Jadi berbeda yang ini berpengaruh dia umpamanya itu enggak besar. Positif, kalau mesti ekonomi. Yes, kalau minta cepat kuning, sedino ya, boleh takon-takon, itu baru kancane. Yang pertama sama apa yang dino tak belum mas, tempatku itu jalan soto itu. Wih, pertengahan November ngarep ini aku dipanggoni mas. Maksudnya tokonya aku dibuka mas. Mengenai wong itu wis ngomong karo aku. Jadi ini aku beli panggonan mana. Lah nek gelem nek ngene bayuku iki parune iki kosong. Kesak jare bojone mati wis gak tau dinggoni. Nah ya ora gajuli sing itu wis males usah ngono. Wis ora sembayang timbang rusak nganggur apa dibayar eman-eman. Mana masalah listriknya itu bayaran sama bayar TV. Tapi sama juga bisa sama survei mau cocok. Bahasa tidak itu pak. Ya feelingnya pedagang mesti gitu. Yang ini kan darah ini kira-kira payu orang mas kesiso prediksi. Wes dia wes tadi daripada waktu itu kan bukan dia dari tenang kalau uangnya tenang. Ya tapi berkumpul sing yang ngalami tahu diri pengertian. Ya masih jadi gratis, orang terus sama terus jangan gratis ya namanya dulu. Sekali-sekali mamanya yang membayi soto nih atau video atau biasanya kan mau tuku lah, mesti sing tuku ini mesti mati-mati. Ini nih duitnya buat sama terima, buat tenang tuh, mati tugas malih lah macam-macam. Oh enggak, duitnya diterima, tapi mau duit selawe itu jadi 50.000. Nah itu tadi niku dipindah karo Gusti Allah Taala sing kaya mau tapi ora serta pindah karepe dhewe tapi dipindah karo Gusti Allah Taala. Nek urung dipindah ora usah pindah. Nah carane pindah kita terus keterangan itu atau mungkin lain-lain lah bisa bicara. Wa idza kana mutajalidan nek murid mau lungguh ana ing tempat masjid. Saya dengan sangat terang mungkin kalau kapengker terus membuat diterang malih dengan keterangan yang lain. Jadi tajrid itu wong sing ninggane usaha, ninggane nyambut gawe. Tapi oleh ninggane mau mergo waktune entek, tinggi ku mau marang Gusti Allah Taala. Tinggi dipilih marang Gusti Allah Taala. Baik sing langsung atau sing tak langsung. Sing langsung kaya dene sholat, kaya dene wiridan, kaya dene poso dan lain-lain. Nek sing baru langsung itu ya kaya umpamane mengajar, kaya berbakti sosial, musyawarah dan lain-lain itu sing langsung. Dadi nek waktu entek mung dene ibadah kepada Allah Taala. Terus ana sing ngomong, berarti tonggoku kan tajid. Nah terus piye? Oh ana wong dino gak tau gawe tapi yo dino mangan. Nah terus aktivitas e ala turu ngono tani kopi ngerokok waduh wis kuwi dudu wong tajir kuwi wong males. Nah kira-kira wis kena diprediksi kira-kira rumah tanggane piye? Wah sering enek apa jenenge kirim pecah enek ngontrak nelayan dari program wis gendah wis gendah niku wong males sama siang tajir. Utawa walaupun keadaan itu sugih wah nek kalau sing kaya jenis tajir kaya wong gak tau yang tinggi, gak tau yang budaya, gak tau apa iso dolan yang tinggi, yo mobil-mobilan, sobone walking tok, shopping dan lain-lain. Yang nek kaya tajir tenan kaya. Dan terus aktivitasnya, yo gak apa-apa
Wis ora turu tangi-tangi belajar mangan enak. Terus jatuh karo kancane. Lah kuwi ngono marang sawuke warisane salah-salah duntek. Duntek itu siji kan. Warisane wong iki sing entek. Kuwi didol tajire kuwi wong males. Wong cara ngarep kan wong yahuan enak-enakan. Nah terus wong tajir niku ana kalane sing ditakdiri Gusti Allah Taala sugih berkecukupan. Ana kalane sing ditakdiri pas-pasan kadang keporo kurang-kurang. Nek sing ditakdiri berkecukupan sugih wis haji wis ngaji karo maratuwane. Omah mewah tinggalane maratuwane, mobil mewah lungsurane teko ibene. Wis kita serba usaha. Duit gak tau kurang kok dilalasan pangan ekonomi. Wis pangan iki adalah wis atas rata-rata lah cara nilai. Pengen umroh iki dilarang, wis dilarang. Barang ngomong arep bojone pengen umroh. Aja mimpi lho awake dhewe ora mimpi umroh iki jane akeh. Minimal 30 nomor wis sudah dhewe. Dilalang. Aman-aman ini mobil mandek, mobil Pajero. Kira istamu sepong, semetu, lebu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kok cengingas-cengis nih? Ini kaya duduk wong liya. Cengingas-cengis. Terus monggo kenara, nggih. Sinten nggih jenengan kok serta supir kula. Mosok lali Gus. Nah, sinten nggih saya supir. Kanca SD biyen padha. Tadi kan sowo. Aku iki tulisan lopo ya mosok lali. Amin. Mosok lali ora. Oh iya sing bene anu kaya nyemplangi tulang yang sandi kuburan ya. Terus senang karo Pak Gayane. Pak bener sama sandene cewek. Yang mulai sekolah. Terus bare omong-omongan istekon kabar keselamatane putrane piro, bojone piro. Terus ditekoni naik buse itu salah satu ditekoni. Nah, si Pak Dwi ditekoni lah sampean usaha apa? Aku juga kan sayur mayur karo buah-buahan di pasar Ronggo. Oh, alhamdulillah. Nah, sampean aku ngomong dia kamu koyo anu yo. Koyo rabi nek Kediri yo. Ah bener. Lah terus saiki domisili ning ndi? Yo ning Kediri ning Ronggo. Jadi mamane aku iki dolan yang Ronggo ngono goleki sampeyan ngono akeh sing ora yo. Karena aku sekali-sekali itu kadang-kadang salam pisan ning Ronggo ngoten dinyai. Momen tekan Mas Dwi itu paham. Oh, paham. Nah terus sampean tekon Pak Ember kamu tenang. Nggih. Masa nggih wae wis kapok iki kae Ember artine iki iso dinyata opo sebenarnya. Terus Ember mate yang duit kok dalam dungo. Terus iki sekalian iki nek sampean pun takon niki lho tanah kula sing teng Nganjuk niku niki badhe kula sakti. Sampeyan dongane muga-muga nang payu. Iki 2 tahun iki. Nek gerbong nyang ora dadi terus sampeyan. Ya amin. Wis muga cepet payu. Regane larang. Amin. Wis cukup mulai. Di dalam kaum mami mengalami kan mobil parkir. Wah, ini mobilnya kan ini apa nagih utang. Terus metu undang dia sak wis. Jenenge kan asmane Pak Dwi Samoko. Oh, nggih. Lo nyireng-nyireng bapak kan jalan-jalan Nganjuk.
resmi. Rohita. Terus sidon sios. Terus nuwun pinten niku kan luase sak meter. Dan itu terus pasarannya teman-teman itu seperti pisan ae, murah pangkatnya, tok boleh pisan ae. Terus ini tadi totalnya satu buaya itu 15M. Terus dia sekedar dia kalau telepon baru mau telepon, nanti telepon, nggih Pak, iki dipun deal terus. Kalau DP kali mau nih, dia sisanya mereka pun surat-suratnya pun lengkap. Oh nggih, betul apa? Nggih. Dua itu 2M. Alhamdulillah. Akhirnya si Yesus itu sowan yang musim mana? Sowan yang rono berengkut. Lagi sama kok dengaran ini balai ini apa ini? Lagi bojone sampean dong. Dia Gus, saya nomor piro? Alas yang pertama dan terakhir. Oh, alhamdulillah, saya senang bulan ini. Terus, lagi apa yang gue berengku di IPA ya? Gue kerdus apa isinya apa sampai kontainer Pak Dwi. Gue waktu, kalau kresek kalau wedi anu Gus nih, ini alhamdulillah kalau ini kesuburan. Kalau bawa foto sak ini, wis cara umpamane wis 100.000-an mungkin ada 10 juta. Nah iya apa ini? Ini syukuran Gus, iki alhamdulillah niki sing wingi tanah sing kula cetak niku sampai alhamdulillah sampun pajeng tapi setasih dipun DP. Ya alhamdulillah, terus alhamdulillah syukur. Digunakan sing apik ya. Nggih niki kalih nyuwun tulung dhateng panjenengan. Ini bulan Ngajeng itu, Januari itu tahun Ngajeng itu, niku bilang jenengan boten repot, kelojak iren, sareng-sareng, maksudnya umroh, alhamdulillah, tapi langsung, ini berarti pengen ini dijawab, Jalani. dan niku sing wong takdir sing ditakdirne suwi. Mana kalau sing takdirne pas-pasan kepala orang duwe, boro-boro kok iso haji, iso umroh. Lah wong berangkat nang ngene wali songo kuwi ae nek dijak panitia di sore kono mergo kon ngimami ora iso budal. Kendaraan boro-boro kan duwe mobil sing mewah. Motor tek-tek iso tuku bensin wis apik. Omah sing kena biyo ora udanan, ora panasen, manak sing waret, ngejar kualitas sing dimau. Wis pakaian sing penting ora udo, sing penting ora suwek-suwek. Ya. Terus nek sing sugih umpama wis ora oleh ngono, ya wis wajar, ya to. Umpamane lho, tapi ngenten sing cek oleh pengen usaha cek enek. Contohnya kalau kita sebut termasuk boten salah. Nah, sing gak duwe niku, sing gak duwe. Ya mungkin sing lanang kuwi mungkin kukuh pindhan wis ngene ae. Sing penting uripe tentrem, ayem, rukun, keluargane ora kalah-kalah, di dalam bojone ya ora nuntut sing aneh-aneh, anak ya ora njaluk sing aneh-aneh, sing mau wae ngono ae. Tapi kadang-kadang masalah segini itu jenenge setan iki carane ampe rusak rumah tanggane mau, ampe rusak oleh tajil. Di dalam mesti salah sijine dosa apa dibisi jenenge. Akhirnya itu lirik usaha. Pengen usaha. Mbuh pengen dodolan apa pengen jual jasa wa ta'ala qalbuhu bitakasub. Pengen usaha. Aukana fi sunatin utawa murid mau wis duwe bisnis, wis duwe pegawai bisnis apa mau kecil-kecilan apa menengah apa besar wis tapi jenenge wong bahasa
Indiane gila-gila, bahasa Jepangnya gila-gila, dan wa aradal inqala an hali ghairiha. Pengen pindah ke bisnis dia. Murid-murid sing model kaya niku wau sing kontrane niku kana qailul adab ma'amaulahu. Murid sing kaya ngono mau qailul adab iki adab utawa kurang adab terhadap Gusti ini. Wajahilan bima yunasib hadratihi. Lan diklaim murid sing bodho ora pantes madhep kan pangeran. Sing dimaksud bodho niki sanes yang donga-donga utawa yang ndodak-ndodok yang oton sanes ngoten niku. Masya bergelar dokter profesor umpamane, komplombat sekalipun umpamane. Tapi ora iso nglungguhne bokonge ning kersane Gusti Allah Taala. Gak tau diri lagi kene. Kuwi termasuk wong bodho. Yang Gusti Allah wong bodho. Wa kada ingkana fi hali tabin. Begitu pula dikatakan murid sing bodho, ya mau murid sing ketika terjepit kerupekan ekonomi. Wa aradal intiqala an ilal basti. Terus pengen pindah ning usaha sing wis jembar. Belum pengen merantau, pengen keluar negeri, apa pengen dan lain-lain. Intine merasa nyaman kepenak. Kejepit kepenak, ruwet kepenak. Nah, untuk menjawab atau memberi semangat kesemangatan memotivasi semua keterangan-keterangan yang tadi itu pola ba'duhum dimotivasikan pola ba'duhum limum arba'ina sanatan itu setengah wong-wong arif billah itu mau dawuh limum arba'ina sanatan aku ini dalam mangsa 40 tahunan ma'akamanillahu fi halin faqaratuh Gusti Allah Ta'ala ora paring jejeg sumber ekonomi itu. Dilalah penggawean sing tak trimo sing secara manusiawi sing tak seneng. Gak jejeg artine cara Jawane bahasa ini ya, bahasa apa jenenge? Bahasa Cinane anak tuh. Nah, bahasa Jawane lho grog-grog asem. Terus dilalah itu, ono penggawean itu dilalah sing secara manusia sing gak seneng. Aku paling gak seneng jenenge kon menek-menek dilalah ini ngomong iki lho, penduduk klopo, penebang kayu. Aku jeneng paling gak seneng jenenge itak buto. Dilalah ini sekon itak buto. Wala nakulani ila ghairihi lan dilalah Gusti Allah Taala ya ora mindah aku ning gone penggawean liyane. Wes berhubung si Alvin misalnya betul-betul menyadari nek apa-apa sing diparing ini subuhan dari Gusti Allah Ta'ala terus meyakini apa sing ditandani menek negatif dari Gusti Allah Ta'ala ya ora iso tidak betul negatif tidak ya ora iso wis sadar kabeh. Saakhire diputus nih fasuh tubuh. Niku nek dimaknani secara lughawi artine mongko bendu sapa ingsun ing penggawean liya. Tapi nek dimaknani secara murad niku artine ora tolah-toleh karo penggawean liya. Wis masya diece-ece penggawean liya supaya apa wis ora geming ora tolah-toleh blas wis pangkat pengen menggeluti penggawean sing satis diparingi Allah Taala. La sing kaya ngono kan bahada min nataijil ilmi billah sing iso ndateni arifin merkoleh buahe ilmu billah. Ilmu billah itu artine ilmu ikhlas sing kados diterangke beberapa Selasa yang lalu itu. Ikhlasul arifin kan ikhlasul arifin bahwa syuhuduhum infiradil haqqi
bitahrikihim wa tasirihim min ghairi ayyaruna ilaihim fala yamaluna amalan illa bidahwe. Jadi para arifin mau merasakan ijene Gusti Allah. Jadi ngrasani nek Gusti Allah ijen oleh ndrakni, oleh menengi. Jadi menengi arifin utawa bae arifin itu ora mergo ikhtiare. Nek wae kan mamane aku tak budal rutinan. Nah ngono kan enek upayane, enek upaya-upaya. Tapi nek arifin mboten. Obah dipani Gusti Allah Ta'ala, meneng dinungi Gusti Allah. Terus fala yamaluna amalan illa billah. Orang lakukan amalan-amalan kecuali oleh pitulungi Gusti Allah. Niki makna billah niki bab sing tengene billah niki pae iso. Dadi lengket. Artine ora padha pitulunge ora padha karo alam. Nek ngomong masalah pitulung kabeh bali Gusti Allah Ta'ala mbuh sing muslim, mbuh sing non muslim, imam oleh pitulung lan kawulasan Gusti Allah Ta'ala. Bahkan sing muslim biasa-biasa itu juga oleh pitulung Gusti Allah Ta'ala. Tapi orang padha. Mbok sing rumasane orang memang dia tetap oleh pitulung Gusti Allah Ta'ala. Tapi nek wong sing arep bidah memang orang menurut. Jadi bareng-bareng syaratan Gusti Allah Ta'ala. Orang menurut tok sampai orang iso rasane kok biasa. Terus wa ma'rifatul rububiyyatihi. Ma'rifatul rububiyyah ngaweruhi sifat kepengeranane Gusti Allah Ta'ala. Cara tengene hadis man arafa nafsah atau arafa rabbah. Sing sapa wonge iso ndelok awake dhewe, iso nyawang awake dhewe, mongko iso nyawang Gusti Allah Ta'ala. Niki nek dimaknani secara letterlek wis ora ketemu tegas iki. Sapa sing iso nyawang awake dhewe, iso nyawang Gusti Allah Ta'ala. Piye carane iki? Terus golek cocok. Cocok ning arep bisa cocok, mburi cocok. Kaya kajupen nyawang mburi yo iso, nyawang arep yo iso. Ndi Gusti Allah, apa ya iki sing tak seneng awake dhewe Gusti Allah. Wis ora ketemu. Dadi mboten wonten iku cara maknane. Dadi maksude arafa nafsahu niku wau dadi ndunungi nek awake dhewe kuwi mung karya. Awake dhewe mung bodho inovasi pes ikhtiar liwiri butuh karo liyane. Awake dhewe mung makhluk butuh sing ndadekne. Dadi menyadari ngono mau akhire ndunungi iso weruh kanggo posisine Gusti Allah Ta'ala, posisine pengiran. Maksudnya ngoten niku wae. Bahkan enten sing nerangke niku nggih niku kula ngaji ngene saya kemudian niku ngeten. Tapi kula mboten wani nang coba kula lerok mawon niku biasane tingkatane yang ngeten iki. Maksudnya niku yang sing sadar arep bilang niku kadang niku kula wae cepet. Nyawa lerone mboten sami lho. Sampeyan mimpi lutur di Mekah, di pundi niku wae. Mimpi mereka wae. Sampeyan jasate nyawani ijib pas mimpi ora mati. Dan niku wae cepet. Las sakit nyawang awake dhewe. Sakit nyawang awake dhewe terus wis nuwun wis iso marifat terus wis gak sampeyan lah. Kok kecenten ngoten niku nanti kirengaken ngoten niku. Niku mboten lali insyaallah. Pun ngoten mawon. Nek nek sing sederhana ngoten niku wae. Sing kados kula terang niku. Tapi nek momene kados pidato-pidato lan umum mego ngono tok aduh piye carane iso Gusti Allah Ta'ala nyawang awake dhewe terus nyawang Gusti Allah Ta'ala carane piye. Nah ngoten. Pun fa in sahabatil hali nek murid memang ora seneng karo keadaan sing kaya ngono mau kejepit mau maksudnya ora penak ngono. Wa tasbihu ilal intiqali anha binafsihi. Terus pengen pindah
usaha liya krana nuruti hawa nafsu. Wa arada ayu kita ghairu Allah taala. Terus pengen nyari usahane, mbuh bisnis, mbuh jual jasa, sing usaha sing arepe dituruti mau ora dikehendaki ora diwujudke karo Gusti Allah taala. Lah murid-murid sing model kaya ngene iki mau patut balago kaya terjadi di robihi. Maka marang puncake kebodohan ning ngarsane Gusti Allah taala. Maksudnya bodoh-bodoh niku mboten anu nggih. Sana sing donga-donga kok mboten niku. Bahasa atil adabi hadratihi. Lan murid ing kono mau termasuk kala paketine wong ing ngarsane Gusti Allah taala. Mawon ingkang saged kawaturaken sedaya ketepatan pun pangapunten mugi-mugi wonten barokah manfaate masyarakat. Amin. Suhun pangapunten sedaya ketepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.